Halo Lur, iki aku arepe nang karangan Lur. Golek gedang beke ana sing tuwek Lur. Engko lek ana sing tuwek dikethok, diimbu Lur. Beke lek ana sing tuwek Lur, nyoba tak keliling-keliling Lur. Keliling-keliling ladang. Alhamdulillah Lur. Iku pokat tuwek sik Lur. Pokate sik cilik. Oh, iki Lur, ana gedang Lur. Ah, iki. Ana gedang. Yalah, mek pirang cengkel Lur. Mek 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ana mek 5 cengkeh Lur. Alah wis tapekne ya disyukuri ae Lur. Sik Lur. Disyukuri ae. Sitak iki rada kiwuan Lur, ngethoke gedang iki ngangge tangan situk sebab tangane nyekel HP. Bot-bote ngonten Lur, bot-bote ngonten. Alhamdulillah Lur, gedangku ndek Lur. Oh, gedangku ndek. Iki batange ana kene. Lek ndek ngene iki mek penak Lur. Are mek dikenekno tok. Nah, dibacok titik ngene Lur. Lek tangan situk carane ngetok gedang lek tangan situk posisi ndek ngene iki. Are aja langsung kene. Lek langsung kene gak iso nampani Lur. Lek ana kene gak iso nampani. Kudu posisi kirane roboh iki mang gak sampai kotik tanahe Lur. Nah, sik ya Lur, tak sepilno Lur. Nah, sik posisi. Gas. Gas. Nah, lek wis ngene iki kari batek Lur. Arite tak delesi. Kari batek. Aduh. Kari batek didukno sampai lek wis kotik tanahe kari bacok Lur. Gas. Lah. Ini ki malah gak ajur. Sebab ndek lek tangan situk motonge ngene Lur. Kudu dirobono alon-alon sampai kotik tanah baru dibacok. Lek wis mari dijoko gedange Lur, ya kudu diilangi pisan Lur. Diilangi pisan. Nah, diilangi pisan, dicacah pisan. Dicacah pisan. Yang ngene iki Lur. Dicacah pisan sampai entek Lur. Nah, ngene iki kudu sampai entek. Nah, kudu sampai entek Lur. Nah, aduh, gamane nyantol. Ah, ngene iki lek sampai wis entek ngene iki, engko lek gedange tumbuh meneh iki mang butuhe cekne dogol, wite cekne dogol Lur. Lek gak diilangi rusak Lur. Malah gak iso apik. Ya wis ngono ae Lur ya. Semangat terus.